wingkingipun. Menawi sampun kelampah wonten tetembungan sekol ingkang sampun dados jenang, mboten badhe sekul malih. Tertempu namung gegetun ingkang panjenengan raosaken. Kula aturi menggalih. Mumpung durung lho, Nger, mumpung durung. Kula nuwun sewu. Kula matur kados mekaten menika mengko ora medu swara, Nger, mboten mengkudu swara. Nek panjenengan wantun jodak lenggahe Gatotkaca, wani gawe geger kanan negara Pringgondani. Oh, Kurawa sampun lampah dedemitan. Sak biyantu dhateng Paduka Nak Mas Brajadenta, Nger. Ponedyan Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku. Ladala. Persasat kadidene kecukrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Dene amung wujuding kadipaten glagah tinulu kemawon kerawan priyagung bapa menembahan winantu ing Karaharjan rawuhipun wonten ing kadipaten Permalang titik lenggan sak mangke bapa menembahan. Oh, gondok bleguduk sualu gembol semorante hawela. Lha nuwun nggih, Ger. Anak Mas Brajadenta tansah pinanganing kawidadan nering sambikala sowanipun ing Bapa ing Sukalima. Mangya widada sowan kula durga mendhak kala sirna. Namung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Mas Brajadenta ing Kadipaten Glagah Tinulu, Nger. Kula cancang pucaing weni dumawaing wijang urma kenting werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwan lan boten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah bapa menembahan. Oh inggih. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Rakyanapati sengkuni katuran Karaharjan rawuhipun. Widodane ring sambikala sowan kula, Nak Mas Brajadenta. Kula ngaturaken salam taklim kula kunjuk nggih. Kula tampi karya bombong raos ing manah. Boten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kula nuwun inggih sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang abdi ing kepatihan. Brajalamatan Braja Wikalpa prayogakno nggonmu ngadhep ngarsanipun Kakang. Kakang Adipati. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayi. Inggih, Kakang Adipati sampun boten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Kakang Adipati. Tatanen prawadya bala glagah tinulaja ngantun ingkang padha saur manuk. Jenengipun Kakang nedya nyuwun priksa rawuhe Penemban Durna lawan Paman Patih Sengkuni. Kula sumanggaken ngersanipun Kakang Adipati. Bapa Penemban janur gunung kadingaren dene paduka rawuh wonten ing Kadipaten ing Glagah Tinulu keparenga ingkang putra pun Brajadenta. Nyedha tawung nyadong dawuh timbalanipun paduka bapa Penemban Durna ing Sukalima Penemban. Sejatosipun mengaten nggih, Nger. Sowan kula menika netepi dhateng darmanipun tiyang sepuh. Jenyatanipun kula menika dipun tuwakaken, dipun sepuhaken wonten negaring Ngastina. Monggo nyatanipun kula nuwun sewu nadyan kula menika asring-asring sowan wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu. Nanging pangrengkuhipun ingkang bapa ing Sukalima tumrap anak-anak kula para kadang braja menika sampun boten kula bentenaken. Persasat kula rengkuh kados putra wayah kula piyambak. Mila sampun satrepipun menawi kula jejeripun tiyang sepuh menika tuwi dhateng Karaharjan tuwin kawidadanipun anak-anak kula kadang braja. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene dungkap angka kalih. Kula nuwun sewu lho, Nger. Estunipun sowan kula menika namung nyatakaken pawarta ingkang sampun sumebar warata saindenging jagat. Persasat jagat menika ngantos keberbeken dhateng ngumandhangipun pawarta menika kala wau. Pawarta menapa Penemban? Kula nuwun sewu menapa kepara saestu bilih negaring Pringgondani sakmangke badhe jumenengaken Alendra Agung. Tegesipun sesembahanipun para kawula sak negaring Pringgondani. Menapa kepara saestu leres bilih ingkang mbakyupun Dewi Arimbi badhe jumenengaken ingkang putra pun Gatotkaca putu kula ing Pringgondani badhe jumeneng keprabon gumanti keprabonipun sawarga Prabu Arimba. Kula nuwun sewu menapa pawarta menika kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pawarta, Nger? Kula nuwun sewu. Upamiya kula matur ngersanipun Bapa Penemban. Warta ingkang sampun paduka mirengaken menika kepara saestu.
jejeripun tiyang sepuh namung jumureng mangayu bagya dene sampun dangu para kawula pringgondani menika angadang wontenipun Nalendra ingkang kesuwi dhateng para kawula dasih lan samangke badhe wonten jumenenganipun putu kula pun Gatotkaca menika kula menika jejeripun tiyang sepuh namung jumurung dederek lan mangayu bagya jumenenganipun putu kula pun Gatotkaca menawi tetelo mekaten apan kepara saestu bilih Kakang Mbok Ayu Arimbi badhe jumenengaken anak kula ing pringgondanipun Gatotkaca jumeneng keprabaning pringgondani Bapak Menemban. Lho, menawi ngaten leres nggih. Inggih, leres mekaten. Oh, syukur. Menawi ngaten cocok kalian pawarta. Tegesipun pawarta menika kala wau mboten namung kandhek wonten ing pawarta nanging kababar dados kasunyatan. Lho nuwun sewu. Nak Mas Brajadenta mboten kula menika badhe amunggel ingkang sami pangandikan. Namung semunipun kula wonten tuwuh tandha pitaken saklebeting manah kula. Tandha pitaken kados pundi Regyanapati menawi negari Pringgondani ingkang saestunipun menika tilaranipun sawarga Prabu Trembuka tumunten sak mangke Gatotkaca ingkang jumeneng nata kula nuwun sewu lho nggih kula namung kepengin ngertos kemawon penggalih paduka anak Mas Brajadenta menika kados pundi ingkang dipun kersakaken kados pundi menika kersanipun Regyanapati kula kedah matur menapa paduka nak Mas Brajadenta menika ikhlas menapa nak Mas Brajadenta menika mesgul penggalipun kula badhe nyuwun priksa kula suwun jujur lho nggih kula suwun jujur inggih sejatosipun lahir batos kula ikhlas nuwun sewu ikhlasipun nak Mas Brajadenta menika dasaripun menapa sepisan kula menika ngrumaosi bilih gesang menika mboten badhe kabondo dhateng bondo donya gesang kula mboten kabondo dhateng derajat pangkat angka kalih kula sampun nate prasapa kaliyan Kakang Mbok Ayu Arimbi saksedanipun Prabu Trembuka utawi saksedanipun Kakang Arimba kula mboten badhe ngucik keprabaning Pringgondani sawetahipun negari Pringgondani kula pasrahaken dhateng Kakang Mbok Ayu Arimbi mila kula nuwun sewu Bapak Penemban wontenipun Brajadenta kados mekaten menika krana kula badhe antepi dhateng sumpah prasetyaning jiwa kasatriyan kula sampun ngantos tetel jiwa kasatriyanipun Brajadenta amung anggen kula nerak pacak nerajang perbatang kula nerak dhateng sumpah kula piyambak lole dados perkawisipun anggen paduka kabondo dhateng prasapa ingkang sampun nate paduka ngendikaken wonten ngajenganipun ingkang mbakipun Dewi Arimbi kasinggihan mekaten. Kula nuwun sewu lho, Ger. Mboten namung kula badhe angojok-ojoki dhateng paduka menika mboten namung sejatosipun sowan kula menika namung ngleresaken barang ingkang bengkong. Beneraken barang ingkang luput. Ingkang luput ingkang wonten pundi? Ingkang bengkong mapan wonten ing pundi? Ingkang lepat tuwin bengkong menika pranatan negari yang Pringgondani. Pranatan ingkang kados pundi? Cobi kula aturi nyuwun piksa dhateng Paman Pun Patih Harya Sengkuni. Ingkang sayekti pono babakan tata kaprajan. Nuwun sewu. Menawi wonten satunggiling Nalendra ingkang sampun seda utawi sampun lengser keprabon, menika ateges ingkang jumeneng nata menika putra ingkang mijil pambayun. Nalika ingkang Rama Prabu Trembuka seda wonten ing perang pamuksa, tumunten ingkang jumeneng nata menika ingkang Raka Prabu Arimba menika sampun satrepipun. Lah, gesahipun wonten mriki niki. Gesahipun wonten mriki nalika Prabu Arimba sampun seda utawi sampun mampen wonten ing tepet suci tumunten negari Pringgondani komplang dangu sanget-sangetipun boten wonten Nalendra dumadakan wonten pawarta bilih badhe jumeneng nata menika pun Gatotkaca kula nuwun sewu menika pranatan saking pundi nyatanipun kula sampun pasrah kewajiban negari Pringgondani menika kaliyan Kakang Mbok Ayu Arimbi menika leres ning nuwun sewu menawi nuwun sewu wonten setunggiling putra Nalendra ingkang mijil pawestri menika jatosipun boten gadahi hak tumrap kewajiban negari ing Pringgondani amargi menika sampun dipun serat dening para pinter para nimpuna para sujana sarjana ing budi ingkang sampun sami nyerat pranataning praja kedah ingkang nampi menika putra ingkang mijil jaler ingkang mijil pawestri menika boten gadahi hak warisan tumraping negari ing Pringgondani mangka ingkang Mbakyu menika mijil pawestri kula nuwun sewu mijil pawestri kok badhe angaka-akai ngukup negari Pringgondani menika wewaton saking pundi paratan saking pundi sepisan angka kalih samenika kula aturi menggalih lalampahan ingkang sampun kelampah
Lha nuwun sewu, ingkang rama menika sedanipun saking sinten? Lha nuwun sewu, sedanipun Kanjeng Rama menika seda sambyuh wonten ing pabaratan. Nadyan Kanjeng Rama rumiyin ingkang seda nanging boten dangu tumuli Prabu Pandhu ginututi seda. Krana wontenipun peperangan ingkang sinebut pamuksa. Nuwun sewu, perang pamuksa menika boten linambaran gedhing keburu sengit. Nanging Prabu Trembukangipun kepingin njunjung derajatipun Prabu Pandhu. Lha nuwun sewu, menika nak namung reka dayanipun tiyang-tiyang ingkang sejatosipun boten kepingin pringgondani lan Ngastina menika pisah. Namung saknyatanipun menika lho, Seksi Tama dumados ing perang pamuksa. Jalaran inggih Adipatih Harya Sengkuni menika ingkang mujudaken perang pamuksa. Nyatanipun Prabu Trembaka menika sanget-sanget anggadhahi raos gething keburu sengit dhateng Prabu Pandhu. Wekasan Prabu Pandhu nggih mekaten, nggadahi raos boten remen kalian siswanipun Prabu Trembaka tumunten dados panca bakah. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun perang kok tanpa linambaran rasa sengit menika mboten badhe kelampah. Inggih. Menika kemawon. Lajeng ingkang angka kalih. Kula badhe nyuwun priksa, Prabu Arimba menika sedanipun saking sinten? Perang tanding kalian pun Bratasena. Nalika Kakang Mbok Ayu Arimbi badhe munggah-unggahi dhateng pun Raden Bratasena. Nuwun sewu, Prabu Trembaka sedanipun kalian Prabu Pandhu, ingkang raka Prabu Arimba sedanipun kalian Bratasena. Menika cetha banget to. Turas Pringgondani menika mboten saged rukun kalian Turas Ngastina. Utawi turasipun Prabu Pandhu Dewayana. Nuwun sewu. Prabu Arimba kadang kula menika sedanipun ugi mboten linambaran raos gething keburu sengit. Menika ingkang ngendika sinten nggih? Kula tanjun prisa. Coba wonge kok ngadu arep karo Begawan Durna. Sing jeneng wong perang kok tanpa rasa gething keburu sengit menika mboten wonten kejaba ning perang Sendratari menika mboten. Ning nek perang tenanan kok tanpa nganggo rasa gething menika ora bakal kelakon. Mosok nyuduk kaya ming setengah-setengah, mosok nibani gada kaya ming setengah-setengah, nibani tumbak Jaya Aji Kawijayan kaya ming setengah-setengah. Menika mboten badhe kelampan. Tertentu mboten badhe wonten dumawahing korban menawi perang menika mboten linambaran gething keburu sengit. Inggih. Kakang Arimba badhe njunjung derajatipun Bratasena. Ing atasipun mengku garwa jejering satriya kedah wantun bedah negara Banda Ratu Boyong Putri. Menika sedaya namung samudana. Menika sedaya namung pawadan. Ing estunipun menawi kelampan kados mekaten menika tertentu Bratasena mboten badhe mentala mejahi dhateng pun Arimba. Mboten badhe mentala. Ning nyatane Prabu Arimba gugur wonten ing pabaratan. Tegesipun Bratasena anggenipun ngempakaken Jaya Kawijayan menika kandhas dumugi ning batos. Wekasan dados sarana sedanipun ingkang raka Prabu Arimba. Lah sakmenika kanthi dasar kalih perkawis menika. Nuwun sewu lho. Ingkang katiga, Pringgondani menika negari ageng. Nalika kuncaranipun negari Pringgondani menika kula nuwun sewu, menika hirib-hiriban dinga piliya kaya negari Ngastina. Prabu Pandhu lan Prabu Trembaka menika persasat Nalendra kembar. Panguasane ya jembar, negarane ya jembar. Persasat negara loro menika sampun ngentekaken jagat. Inggih. Kula nuwun sewu, negari ingkang wiyaripun kados mekaten menika lajeng dipun lenggahi dening pun Gatotkaca. Gatotkaca menika tiba putu lho. Monggo anak-anake Prabu Trembaka sing isih seger-seger, isih wangun-wangun dadi ratu, panjenenganipun Nak Mas Brajadenta, Nak Mas Brajamusti, Brajalamatan, Brajawikalpa. Menika pantes dados Nalendra. Ning kok Gatotkaca menika lak namung reka dayanipun para Pandhawa. Lho nuwun sewu. Panjenengan paring dawuh reka dayane para Pandhawa. Lho cetha, Det, cetha. Arimbi menika bojonipun Werkudara. Werkudara menika punggawa negara Ngamarta. Werkudara dibisiki Prabu Puntadewa. Werkudara nek Ngamarta kepengin kukuh bakuh, kudune Arimbi iso ngukup negara Pringgondani. Nek negara Pringgondani iso diblengket dadi siji nang negara Ngamarta, tanwurunga Ngamarta saya sentosa, saya kukuh bakuh. Menika namung akal icekipun para Pandhawa anggenipun kepengin manunggalaken Pringgondani kaliyan negari Ngamarta. Menika kanthi srana Arimbi jumenengake si Gatotkaca. Lho ngaten nika lho. Panjenengan kudu pana, kudu teliti. Sampun ngantos gampil dipun blithok dhateng sinten kemawon. Nadyan Kang Bayu Dewi Arimbi menika sederek. Ning nuwun sewu ana tetembungan kedung jero iso dijajaki, ning atine manungsa sapa sing ngerti. Leres Lunggir. Leres. Sampun ngantos panjenengan menika lajeng ikhlasaken kamukten. Kamukten menika saben tiyang ngupaya. Kamukten menika saben tiyang goleki. Lah kok negara Pringgondani sing jembare kaya ngoten, kamuktene persasat sundul langit,
panjenengan ora ngrasakake ning malah turasing Pandhawa anak Werkudara inggih menika pun Gatotkaca sing slegrang-slegreng nyam kamukten sila tumpang kendangan dengkul wong tuwa kaya nak Mas Brajadanta diku keset mestakane lenggah dampar nek cara kula kok eman sanget nek cara kula kok eman lho menika lho Gar kula aturi menggalihaken sapa ta wong sing ora kepengin dadi ratu sapa ta wonge kula tak takon kula tak nyuwun prisa nek pancen ana wong sing ngandhakake aku ora kepengin dadi ratu aku ora kepengin dadi Nalendra kula tak weruh wonge kaya ngapa nek disiyani dampar, disiyani negara, terus disiyani wadyabala, mesti ya gedangkrang sila tumpang. Nuwun sewu lho, selagine Begawan Durna niki nek ora kebacut, kula nika pengen dadi ratu kok nggih. Ora kok meng pendhita kaya ngene. Ngalor ngidul dijaluki tamba, ana wong bayan diparani. Kula nuwun sewu. Kula niku nek kepengin dadi ratu ya kepengin dadi ratu. Ning gandeng sampun kula menika sampun dipun tetepaken dados pendhita ya wis kaya ngene kahanane. Ning upama ana negara sing njaluk Begawan Durna dadi Nalendra. Oh, kabramanan kula tinggal. Sapa ta sing ora pengen dadi ratu? Slegrang-slegreng nyam kamukten, rupian-rupan, bondo disediani, derajat pangkat wis cetana, disembah wong sak negara, wenang nepak mbun-bunane wong sak praja. Lho nuwun sewu lho. Gatotkaca lan panjenengan menika gagah panjenengan. Nuwun sewu. Gatotkaca menika bayi wingi sore. Apa ya iso? Apa ya kuwagang Gatotkaca menika mangreh para kawula ing semanten kathahipun. Nek nganti tumpangsa nggone ngrangkani para kawula, wekasan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan, negara ora tentrem nanging alam negara basa-base. Lha nuwun sewu ngaten menika. Nek panjenengan ingkang sampun dewasa, sampun tuwa ndahar gempalaning jagat legiasi ning kawontenan, dasare kenggonan pinter. Lho kurang apa? Kurang apa? Kula nuwun sewu, pantes panjenengan tinimbane Gatotkaca. Menapa panjenengan badhe ikhlas? Panjenengan badhe ikhlas Gatotkaca lungguh dampar kok Brajadanta sing duwe hak warisan tumraping negara Pringgondani kok klesotan ning sikile Gatotkaca kula nuwun sewu. Apa pantes? Apa trep? Apa wangun? Ah, nuwun sewu lho, Ngger, mumpung durung kebacut. Mumpung durung kebacut, mangga ta. Kula aturi ngulir budi, kula aturi ngasah kadewasan. Dipun gelar, dipun gulung, sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Menawi sampun kelampah wonten tetembungan sekol ingkang sampun dados jenang mboten badhe wangsul dados sekul malih tertempuh namung gegetun ingkang panjenengan raosaken monggo kula aturi menggalih mumpung durung lho Ngger mumpung durung kula nuwun sewu kula matur kados mangkaten menika mengko ora mengudu swara Ngger mboten mengudu swara nek panjenengan wantun jodak lenggahe Gatotkaca wani gawe geger kahanan negara Pringgondani oh Kurawa sampun lampah dedemitan sak biyantu dhateng paduka nak Mas Brajadanta Ngger. Bojleng iblis lanat padha cek-cekan. Wah, lagi tangi Brajadanta saka nggone turu. Pirang-pirang taun suwene. Matur nuwun Premban. Dene paduka sampun paring pangandikan ingkang kathah-kathah satemah saged ngengetaken dhateng kalimputing manah kula. Menika negarinipun tiyang sepuh kula Bapak Premban. Rama Prabu Tremboko lan Kakang Arimba mboten satrepipun menawi Gatotkaca bayi wingi sore dakah-dakah mlungguh dampar keprabaning Pringgondani bebasan sedumuk bathuk sanyari bumi nadyan mung sak dumuk jembaring bathuk nadyan mung sak nyari jembaring bumi sapa wae kena lungguh dampar waton kekeset batange Brajadanta lah Ngger ngaten menika sing jeneng Satra kuwi duwe adek-adek. Ora mung gampang denggok karo bayi wingi sore kon ngalor-ngalor kon ngidul-ngidul. Panjenengan menika putra Nalendra padake babu. Leres menika ngaten menika matur sembah nuwun Premban. Menika kula mboten kok pripun-pripun mboten badhe milik menapa-menapa namung ngemutaken. Kula sangajeng sampun matur nglempengke barang sing bengkong, jejeke barang sing bengkong, benerke barang sing
Luput kok, Nger? Nggih, matur sembah nuwun. Kakang Brajadanta aku sing sowan aja kejot penggalihmu ya, Kakang. Pandhawa tata gati Wisraya Siung nyama wingis-wingis tutuk mengolir gua sela mangleng tutuk mengolir gua sela mangleng Adiku diadiku Brajamusti padha kanthi harja sapraptam pinayunganing kawidadan Kakang niring sambi kala sembahku kunjuk ya Kakang ya tak tampa prayogakno nggonmu ngadhep ngarsanipun Kakang ora kurang prayoga sowanku ana ing glagah tinulu kene Kakang kala bendana padha raharja Pengestune Kakang Brajajaja selamet tekaku, Kang. Bektiku katur ya, Kang. Ya, pengestuku tampanana. Tak gegem dadake jimat karo kusik aku tak takon. Takon apa? Pasewakan Kadipaten Glagah Tinulu kok rada beda. Bedane ngono apa? Sowane Kakang Brajawikalpa, Kakang Brajalambatan kok ana wong njaba sing sowan ki karepe apa, Kang? Wong njaba sing sowan aku kok weruh legahe Begawadura malah iki pati sekuni kok kaya nang omahe dhewe licekuk nang mburimu iki ana wigati apa ora ana apa-apa ya mung tilik karo pun Kakang yakin ya sumpah Kakang ora kapusi aku to ora mergo ngene ya Kang nek kaya omong oke-oke lemu gatekke rasa tok lebokke ati nek mbok lebokke ati ya nu sewu lho Kang ora jeneng aku ngajari karo wong tuwa conto wis akeh banget wong sing apik dadi elek papan sing tentrem dadi kisru mergo cangkepe wong loro kuwi iya kala bendana kuwi hati-hati ya iya nek omong apa-apa rasa digatekke ora tenan ya Kang iya aku wis hafal tenan iya nek kanthi omong oke-oke tok gatekke balik paninggalmu kowe dadi wong elek dadi wong jahat sing dosa kowe sing keplok-keplok kono iya kala bendana kusik menenga iya Brajamusti apa Kakang ana wigati apa semengko nggonmu sowan sepisan ngaturake sembah angka 2 diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi negara Pringgondani wis akeh para raja nerpati, para satriya brahmana ingkang ngrawuhi marang negara ing Pringgondani. Lan akeh kang padha pasang pesanggrahan. Wigatine mung padha kepengin nekseni jumenengane ratu anyar ana ing Pringgondani ya kuwi anakku si Gatotkaca. Monggo Kakang Mbok Ayu Arimbi rasan-rasan
ya mung Kadang Braja sing urung katon sowan. Nalika aku sowan tumuli aku diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi sowan ana ing Permalang kene ya ing Glagah Tinulu. Wigati nganti utawa mboyong kelawan Kakang Brajadenta sowan ing negara Pringgondani. Lan Kakang Brajadenta ingkang bakal kapatah dadi wrangka merangkani kelawan anakmu Gatotkaca Kakang. Mula ayo pasewakan ana ing Glagah Tinulu dibubarake Kakang tak kanthi rawuh ning Pringgondani. Yo ning Kosik piye? Aku mengko bakal budal ana ing Pringgondani. Ning sadurunge aku tak takon karo kowe. Yo Kakang takon perkara apa? Kowe anake sapa? Lho. Kok ngono pitakoning Kakang Wangsulana wae, kowe anake sapa? Aku putrane Sawarga Prabu Trembuka. Pringgondani iki darbeke sapa? Pringgondani darbeking Kanjeng Rama. Saksedane Kanjeng Rama sing dadi ratu Kakang Arimba. Kanjeng Rama seda perkara perang gedhe kang aran Pamuksa sing mateni sing nyedani Kanjeng Rama. Sinuwun Prabu Pandhu, Kakangmu Arimba sing nyedani sapa? Raden Bratasena. Olah alien ning pikirmu. Olah alien ning rasamu. Yen wong tuane dhewe sing nyedani Prabu Pandhu, kakangne awake dhewe sing nyedani Raden Bratasena. Saya aku tak takon karo kowe, ya bener. Kakang Mbok Dewi Arimbi suwita marang Raden Bratasena ora sah digagas kae wong wadon sing wis minger keblate. Suwita marang tedhak turuning mungsuh. Ning kowe karo aku minangka dadi anak lanang aja nganti blawur paningale, aja nganti budhek kupinge. Luwe-luwe aja nganti kowe ora iso metung nganggo nalar sing ganep. Betungen Kanjeng Rama sedane karo Prabu Pandhu, Arimba patine karo Bratasena. Kok kowe arep dedeku, kowe arep klesotan ning Pringgondani. Monggo Pringgondani sing lungguh dampar Gatotkaca bayi wingi sore. Gatotkaca anake Werkudara, kuwi anake Kakang Mbok Ayu Arimbi. Sing metu saka putra sing tinemu wadon sing ora duwe kewajiban tumraping negara. Yen nganti ana walate Kanjeng Rama ingkang ora nrimakake negara Pringgondani dilenggahi Gatotkaca, sapa sing arep nampa, sapa sing arep ngrasake? Aja kutung pamikirmu kowe Brajamusti. Meleka tangiya, aja kesuwen nggonmu turu. Ayo bebarengan karo aku matur karo Kakang Mbok Ayu Arimbi yen Pringgondani aja dilungguhi Gatotkaca. Ning Brajadenta aja Brajamusti sing pantes lenggah dampar keprabaning Pringgondani cah bagus. Sakakean gunung tanpa guna. Yo, aja nganti tetel jiwa kasatriyanku, nyuwun pangapura. Yen to tetep aku bakal netepi kalawan sumpahku. Aku bakal melu Kakang Mbok Ayu Arimbi. Aku nyengkuyung ngadeke Gatotkaca nggone dadi ratu ning Pringgondani. Minggat. Kakang, minggat. Ora minggat tak kepluk dampar ndasmu. Wah, latah. Wah, piye Kang? Janji kaya ngono iki piye? Aku wegah aja gelot Kang. Iya Kang. Kang Brajamusti iki sedulurmu. Kang Brajamusti karo kowe iki sedulurmu sapa putrane Prabu Trembuka. Aja kaya ngono ya Kang. Aku wegah aja gelut kaya ngene iki. Wis perkara kamukten. Wong sing ora seneng karo sedulure awake dhewe do keplok-keplok Kang. Aku jangan ayo. Ayo do rukun karo Kakang Brajamusti. Mesti gugu cangkeme durna kowe ketara kaya ngono kuwi. Ora apa wae. Ayo jangan aku wegah. Sik, kala Bendana. Aja nangis. Kowe aja nangis. Aku nangis, aku kelangan sedulur-sedulurku, Kang. Kowe
Kowe melu aku apa melu Brajamusti? Aku tresna karo Kakang Brajaseca, aku ya tresna karo Kakang Brajamusti. Kudu tok pilih salah sawiji. Kudu tok pilih. Ya aku kon pilih aku tresna karo Kakang Brajamusti. Mula sing gece pangapunanmu ya Kang.